Ya, bintang tamune Mama Lala yang menegakkan walang sangit Gus. Iso walang sakit. Lah piye? Mama Lala ki istimewa. Selain nyapa piye? Dre. Nah kene Mama Lala istimewa. Kok ora nekane bintang tamu Mas Yosika, Mas Agus, Mas Andre kali Mas Gentang. Lah iya. Iki yo enek bintang tamu kita. Ah, Truno Lele. Truno Lele. Truno Lele. Lele boh. Lah niki bapak-bapak ibu-ibu. Niki Mama Lala sangat meriah sekali. Meriah sekali. Di hari pertama Naga Priok kelompok Nereok juga menegakkan bintang tamu Walang Deye. Walang Deye saking telatah. Saking lapangan di Mas. Telatah bendo. Bendo piye omahmu? Gula ono. Ya. Sing to, di depan sik. Tarik asma sinten Kang Mas? Kula agak. Agak. Wong menika Mas Anggagano nggih ngeten iki brejengane kados walang ngene. Wangsang. Oke. Agak anu omahe di Mas. Bendo. Bendo kancane terbesi. Ning kene mau ngojek apa numpak pesawat? Helikopter ya? Helikopter. Sirahe maut kena balik-balik bambu. Lah iya. Kasih jengges. Iki mau acara apa? Apa iki mau? Nganti jeges Mas. Acara bulanan jare. Bulanan jare. Bulanan apa? Berarti Mama Lala, berarti Mama Lala. Mama Lala Berarti bisa nanggap Priok bulanan jare. acaranya apa? Sunatan. Iki adu-adu ditekani bintang tamu niki kowe kuwi lho, Cok. Bintang tamu kuwi lho. Kok iso? Heeh. Nek aku nu wong dolan. Iki ketoke bar mendem gitu ya. Bar mendem ciwi. Iki ditekoni ora kena. Saiki sementing joget sih. Iya, betul. Kayak kali dhewe melu ya. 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 Tok tak tok.
Gue keplek jajan terus. Keplek jajan. Gila bocah. Ceklek iki nggo. Goyang. Goyangan lho. Ceklek nggo. Ora sak masalah agote. Lah lambe ku arep diambung. Lah kowe nggon lambe. Nyapa? Lah kacamu nggon lato-lato. Atas sana sapa? Iki atas sana. Dek iki tak penekan badanku 15 menit mau meneng nyapa? Nyapa? Kudune nyantel paping. Iki atas sana sapa ono? Sapa? Tak atas sana. Iki perlu diulang ora iki? Kira-kira Dewa karo Mas Yusika kan kabotan. Oh iya. Lah sing ben sing dhuwur aku. Oh iya sing dhuwur iki. Ya tak gawe. Bener.
remuk karek sitok gitu. Aja kaya ngono to ya ya. Ya iki ate Mas Gus. Iki aja tega-tega. Lah kok iso. Ora ning ngono, Dre. Wong iki yo malah mun. Lah wong ning isor iki wonge ora tangane sing nempel. Lah terus apa? Untune. Anu sebentar. Iki mau ning dhuwur ra iso. Heeh. Ning isor ya iso. Saiki pangkat ning isor. Pangkat ning isor. Kene sik karo. Kowe ngono yo. Kene. Lah, dibantu bagus. Nah. Wis Lah sangat iku ki ora yo mancing ngono. Lah wong ditunggani mancing iso suwi, ki kok ngamboni silet ini. Disolah sisan. ora ngono, sing bener ngene iki lho. Ayo nek Mas jenenge yo. Yo jenenge lho. Nah, yo Mas. Yo, ayo. Nah, yo ngono tuwa sangan. Rumah Sakurai apa keset iki? Agaknya lucu. Bisa ngerti. Kira itu keset. Kata bojo dia sia-sia. Gini. Iki sing bener iki lho. Sing bener piye, Dre? Ya. Ya. Ekstrim ya atraksi ya gini. Ya. Terus ekstrim ya atraksi. Balik. Balik, bos balik. Balik no. Uang digowo lah. Aku kok Yo yo yo. Di Rudi, tak omongin di kowe iki genah ora. Wong jenenge duwe sirah laku barang iki. Iki nek kadung mlumah kudune kowe iki mentulep terus. Lah kok malah to gantoli. Iki jare paham ora di Rudi. Nek iso dimarahi kowe. Ndek kaya masih ngke api. Nek iso. Cerit-cerit. Aga adalah jumiran Inggris. Rombongane loh makremon. Masih ucapnya tak? Ngajar ngaceng ae. Hutan caca. Kayak iya. Karmila. Juga anaknya ya sampai satu-satunya. Nenek Galeri. Ini. Bisa mah. Ini. Kakak. Oke. Matur suwun.
guyon ya guyon tapi aja lali dongane. Iya, Jangan. iki mangono acarane tasakuran kebiakan reoke Mama Lala. Ya luar biasa iso ngundang bolo-bolo saka ngendi ayo. Madiun Nenek, Ponorogo, Harimau Tenggara, Ngawi, Wonogiri, Amerika, terus Australia, Slogoymo, Baturetno, Serang komplit mumlek dadi siji. Muga-muga tasakuran iki dadi yo guyub rukune sing dhuwur ya Ponorogo. Mugi-mugi sing rawuh teng mriki sedaya mawon kula dongaken panjang umur. Amin. Mugi-mugi rezekine pinaringan lancar. Amin. Seger waras. Rasanya paling Nggih kagem reok Mama Lala mugi-mugi kedepane tambah solid. Amin. Tambah jaya. Amin. Mama menggudara. Amin. Nah, aja lali 100 ya. Alah. Lho iki terus kadang nggo syarat ngono. Mamamu dongane Mama Lemon njaluk 100. Aku Mama Lemon. Aku iki dongane njaluk 100 ning Mama Lala. Aku titip 50 teh. Ya Mas Gusto. Kita dongane. Pokoknya Rahayu, Kiroboko, guyub rukun dan lancar semuanya Mama Lala. Doakan nanti jawabnya rame ngono iki. Kita lagi kan Iki mau, gitu. omonge reokane rong sasi pisan nang kene jare. Rong sasi pisan nang kene, Oke, Cak. ayo. Iki ngene. Terus Iki ngono kripik gedang kripik telo, titik edam, waton. kotor, matur nuwun. Yo. Ndak merok. Iya, Nak.